Ngomong ngobrol meneh. Panen jagung pabrik ini. Kawin. Seperti ini panenannya di kampung. Mesti ono ta Langsung dikupas di tempat ini. Wah, aku yang gak pati paham kok. Lanang lor dhewe, Pak. Iku sitok iku. Iku lanang. Iku lanang. Iku sing enggak ujug sampean babat lak lanang ah. Iki sing lanang murni ya kedokan dhuwur dhewe kok to. Ono lek 10 lek sing wedok lek. Ini kesusu lek nandur ora bermuntani aku ya ngono aku. Lah jare kok budal di embu. Ini sing beda apa tak kok beda tidak lanang itu. Lanang gak padha karo wedok. Nandur gegeran iki ngono. Gegeran ngono. Ah nandur coba kali itu. Lawan. Aku kalau yang itu. Bulet ya. Hampir